Puspita harum kasriring samirana hamre sekar kadung kendanyo maweh raras haraning driya Sungger bocah gagah Wijasena Sena Kunti tali brata ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibu adoh sunawe caket sunraketake ya semana tresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena atine bungah awit wong tuwa sing kaya tresnane marang anak-anake padha pasuki nggo ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena entuk pandungane Kunti buwan suwiji apa anakmu ngates sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku iya ndak tampa mbur puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegem ndak pundi nang mustaka tumapak jaja dadi jimat mengko anakku Nger Wijasena sakwise prayoga ngadhem dikeja ting ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali mong anakmu sing murang tata Sena apa sak setane wong tuamu Sinuwun Prabu Pandhu Diwanata Ibu Randira bungah mung tansah membeng sungkawa wong mati ora semanggetune tangis tenan kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah orang getini wong wis mati matur titang ngarca padha kudraning Gusti sing kabeh menungsa bakal nampa klebu dulur nang bugangan Trasan Bandungan iya ning titenane wong bugangan wong Trasan Bandungan sing cepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen Hanger wong bugangan wong Bandungan wong Trasan di penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah leki rondo pinggire apa ya ana informasi saka lurahe anak cecer-cecer nang kono duwe nang kene duwe ning lali ora dopeni kuwi ya ana informasi saka pusat utang mbakyune omahe nang ngarepe kok lali ora nyar utang tandane wong bugangan wis ora mati Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati sing nomor 2 ngantukan lho kok ngono mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil mulang terus meram-merem kunang Israil biasane matine yo luwih dhisik sing nomor 3 lungguh lindian aku ora lendean ya sinden aja sok lungguh lindian nek mati nom eman-eman
dudane ndak glayara. Lho kok ngono? Wong kanggo wis lungguh lendian tandha raga wis abot nyangga nyawa. Timbang abot swanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngono ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa? Dudu ulama ngger. Sing ngomong ngene ming Usman Ridho. Tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger ibu susah. Awitipun nampa wising Gusti lumantar pasumpenan lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Tiwanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga Sena Wicasena satriya gagah pideksa godhek wak simbar jaja klereng-klereng lamun nandika Pindha klereng ing Simaludra Kunti tali brata ibuku iya Sena anakmu bocah Murantata krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga Branta adikku iya mula aku prasetya ora bakal bali nang bugangan nek rung lakon munggahke swarga Bapakku Pandhu Dewanata jagat syukur alhamdulillah bungah rasane atine wong tuwa ora rugi angonku mondhok-mondhokake najan to amben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugem-ugem dadi kandhamu Sena Wicasena pasatriya Pandhawa guneman pisan tak ugemi ora kasempatan gawane mati bagus wong tuwa bakal melu donga saka bugangan nger kasembatan jangka sedya kang utama nggonmu bakal mulai swarga wong tuwa donga pamuji tak jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati kan ya teka mangkono sampun paripurna dipun dawi Kunti Talibrata tumantuk ingkang putra Raden Wijayagregah Yayasinipi kesahipun Raden Wijasera men katungkos wan sang guru Begawan Dana wonten kapanditan Sukalima Resi Kumbayana najan Raden Wijasera bocah Murantata swan guru mboten tilar Subasita dina menawa cinandra lakune Wijasera liya jumutan kolarapan
pangandika ngudhar ngelmu kang sanyata lipat ngudhar ngelmu samudana aja pamadyan ning laga manggol ombak menang gendhewa loleh kandhap lagu dismanyar-manyar selikur dina gamelan gantil buntute hendel ora sisip nggon kuntuluk treptaning Wijasena ngger padha pasuki muridku ngger Wijasena bener apa kang dadi dawuh Durna bapakku Wijasena sing teka entuk dongamu lan swija para wong atus sembah bekti marang sliramu Durna guruku oh alah lole ndak tampa bekti mungkir lan puja ingkang bapa tampanana pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengono sawise prayoga ngadhep nepi gati apa kowe dadak awan-awan gedarang dan untuk bukangan kene bakal takon apa ujare mbok bakul sinambi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kunti Tali Brata bapakku seda ora entuk swarga ke bener ora Durna bapakku coba sawangen ning kaca paesanmu wow lole kandhap lekudis manyar-manyar ndak sawangen kaca paesan nyirih mak lampir biyen malam sinang dosi Arya Maryatun nonton tetun Sumirah Mbak Yusarti Lek Rondia Mbah Urip Nurul bener lamun sinuwun Prabu Seta ora entuk swarga ke pancen bener mula aku takon anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seda goleke swarga bisa apa ora anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono iya aku NU ora NU nek NU bisa nek liyane mbah aku dudu rombongane yen ngono bisa apa sangkane rawi-rawi lantas malang-malang putung aja meneh menungso dewa tak singkirake bagus yen pancen sliramu penggoleke swarga wong tamu sing wis itu anakku gawe Kirna kok Kirna Sena Kirna ku bojone Pariyah Kreo siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku kanggo siram jamas persik lahirkan batin sakwise siram jamas banyu Perwitasari lasik lahir batin kuwi nek wis resik lahir batin nger enggal-enggal slamu luru kiblat papat puncering siji kiblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka satrul masjidil haram Durna pinter dalil Quran oh Durna pondokan nek wis ketemu kiblate njur kepe nek wis ketemu kiblate nger siramu enggal manengku puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tambah qobliyah ba'diyai kanthi cara sedekap astanira nutupi babahan hawa sanga Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tak tambah sunat-sunate aja ninggal wiridane ndak dikira nyukcul ke basa apa Inggris cara Jawa munyuk ucul lho kok ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fa wakirdun artine apa ke matur Pak Yene Tamam aku dandane gawe-gawe wak dibrek sapa wong rasa wiridan monggo dhewe kethek lho kok ngono aku rong tau roh kethek wiridan padha berarti nek wiridan kethek anggonku menambahkan dicor sedakep tanganku nutupi baban hawa sanga sing tak takokake baban hawa sanga ki pratilane apa bolongan hawa cacahe sanga menakani janma menungso ora tutup nganggo ibadah gedarung tuminta angkor murka menungso maksiat ning gara-gara bolongan hawa cacahe sanga cara mbuka wong trasan kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat iya ning ora ana anak nang apa buntet ya bolongan hawa cacahe sanga ki pratilane apa pratilane tutuk siji iya irung loro bolongane ditung 3 mripat loro 5 telingan loro 7 sing loro goleki dhewe kapan pas adus mbok golekake prek kowe ngaju prek lagu itu kaya ngeyel anggonku manembah ibadah gawe apa minta jatah ing swarga bocah perang tata nek ndonga apa diijabahi aja kuwatir nger
Gusti Allah zat kang welas asih tanpa pilih kasih ora bisa takon Mbak Yu Sulasih. Sapa? Bojone Jaswadi. Monggo wis ngendika nang Quran utuni astajib lakum. Do nyuwun sama ingsun mesti bangun capai padang adu takon sak perkara nang di panggonane banyu Perwitasari. Nanging samudra adoh doyak pamit budal wong to melu ndedonga saka bukangan kan. Kesempatan Joko Setya kang utama ning sadurunge budal penek nglak wetange dombe meneh. Ya tak ombene. Wis mbok ombe ngger? Wis, legi apa ora? Blas. Ya mbukang ngangke tak kiwa tengen iki ya ana wit klapa kok ora ana degane ya ngger. Panitiane ora kok bermenek mau udan. Ah ya. Wis nganut bae. Pamit budal. Ayo ganti anakku wejo dina. Sosoro maruta yaksa mangan anung siung nyama wengis wah hong tete wangkala ludra ibu penari satro kakaru jak-jakan turut bukangan sowo Satru panenggak ing Pandhawa Wijasena aranku lakowe sapa? Oh, tepungake. Aku kang aran Dedya Kala Dakjal Laknatullah. Sapa? Dedya Kala Dakjal Laknatullah. Buta jenengane aneh. Oh, buta anyar tukul tahun 2026. Jak-jakan tun bukangan karo apa? Ngetutake jangkah sikil. Krecete ati tekan tidur urusanmu. Oh, sengak jawabanmu. Kowe karo Pak Lurah prene apa? Bolo. Karo kiai-kiai kene. Yo penderek karo Pak Darwoto bolo. Mungsuh aku ya kowe. Nderekke para kiai, nderekke Pak Lurah ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat dianggep mungsuhmu. Jalan apa? Ngono kuwi program mungsuhku. Tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu ora? Ana. Sapa balamu, sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur-jujur, sing adil, sing mikir kesejahteraning rakyat, pejabat mungsuhku. Balamu. Balane aku pejabat sing garong duite negara, nguntal duite rakyate blenduk wediluke balan aku. Nek ana tak takon gayus kene karo kowe perne apa? Onaang. Ahmad Fatona. Adi. Sing korupsi proyek EKTP kae. Oh kowe bajingan kabeh kae. Ya balane aku. Balane aku. Aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saya wis urip mulya nang bugangan. Sing rekoso dhisik wong tuwa, sing labuh dhisik wong tuwa. Saiki wong tuaku wis sedo arep tak goleke swarga.
Aku balamu pamungsuhmu. Mungsuhku kowe gelem minggat ora? Ora minggir. Ora gelem minggir kelakon tak idak ya presya. Wah, kokop ketemu ya. Sangsaya dalwara samyor kang lintang kumedhap. Wayangane Kiai lak rada cepet ta? Heeh. Terus jejer pindho begalang goro-goro. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kowe. Tisanya madya ratri. Lumrang kandaning pus itu sang dijara ambreng ngengeng lir swaraning madu branta lir swaraning madu branta manyungsum sarine kembang sampun purna kaya Pancakara Dewi Mesar raksasa dak jalak natullah kesesar yudha mlajar sang dak jalak natullah Raden Wisnu Gita kita swarga maneng puja manembang ibadah marang Gusti Kang Maha Puja Astungkara mandring dawa sundul kayangan jrungling saluka satemahan dadosaken titiwancine gara-gara apa to pratandaning gara-gara enten geger kayangan jroning gegering para dewa geger kayangan jroning dados sarana jroning gunung kawan cacahing papat ingkang dipun pandhekani dening Keler Semar Badranaya dherekaken putra pambajan kali panenggak Piturut Kil Bagong sami gonjang terus saking tlatah bugangan kapiyarsa rengeng-rengeng dengan sekar eling-eling Banyumasan.
Petruk apa Kang Gareng Gong bukan. Awak dhewek ya dari hajate masyarakat ana ing bukangan. Ngajine purna kok sambung nganggo wayang tujuane apa? Oh, dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Ora ana eleke pancen wayange tinggalane waline Gusti Allah. Arane Ringgit Sunan Giri sing nganggit, Girinata Sunan Giri sing nata sing nglakokke Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana jas merah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Kasijo NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, Bro Ratu Bro, mudar aku. Wayange kirta tembung apik kok Kang Gareng. Tembung apa? Wayang sing tembung wajib sembahyang, disingkat dadi wayang. Wayang kulit wajib sembahyang, kulinakno kawit alit. Tegese wong Islam kon didik anak putu kawit 7 tahun kudu dilatih salat. 10 tahun orang gelem salat gebuk. Ning ora nganggo pentung, nganggo ucapan sing men do paham. Nduk, salate wajib hukume. Lah kok lek ganjaran swarga, tinggal dosa neraka. Ngono. Ning gandeng wayang maknane wajib sembahyang kok dalang, sinden, yoga lan masyarakat. Nek seneng wayang aja lali salate. Wong seneng wayang ora salat. Kuwi jenenge wong lunga ning ora ngerti dalane, ora tekan duwe mulya nang swarga. Brungus nang neraka. Aja seru-seru Gong nek ana wong meteng tuwa ndak rogol. Ah bener gawe meneh. Kanggo sing nonton, wis sapa ngerti tonton wis dadake tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Saiki pancen wis prihatin akeh wong Jawa wis ora bangga karo Jawane. Bangga putrane iso basa Inggris, ane ora ngerti basa. Takoni mbane apik, mamu nanti le. Ah bro, kaplane minggat ring ndi kae. Nang desa nyebut saya ora patut. Ora patut priye? Maksude nek nyebutke wong tuwa ki paling dhuwur nang desa ki bapak karo ibu. Nek ora luwes, ayo bapak karo mak. Nek ora pantes, bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biyong. Nang desa wis gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang daud. Mami kok daud tungkae ting plethek, mami mbel gedes kowe. Ah tungkae ting plethek ning gandeng skincare ya tetep raine glowing. Ah glowing nek tukae teng. Anu lak glowing tetep koyoki banyu bening nang epek-epek raine glowing tukae mlethek. Nek wonge teko tersinggung, ah aku larak Bali kok. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Nanti pulangnya bawa apa ya kira-kira? Blarak dong untuk huruf-huruf. Mami kok ngerti huruf-huruf. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Saiki nonton isaan, bar nonton subuhan, bar nonton wayang ora salate wong lunga. Ning ora ngerti dalan, ora pengen mulya nang swarga. Brungus nang neraka. Hanek ki wayang apa ta, Gong? Wayange pok apik, duwe apik timbang sing mrisani nang bukanga. Lho kok ngono? Lho, ngono aku ki truk wayang dadi siji nang kotak pirang-pirang tahun, lanang wedok tak campur sepene durung ana sing meteng. Wayang kon meteng ya kowe. Karena sing dikampur campur nang lanang wedok nang kamar menungso dadi apa Gong? LKMD. Apa kuwi? Lamar kari meteng dhisik. Wayang apik. Apik kowe. Memang seni budaya itu seni hasil karya manusia, hasil budidaya, geng lipur menungso ning ana pitutur luhur. Ngono, jaran kepang yo maknane apik kok. Lho kok ngono? Oh, jaran kepang iki jaran paling apik sak alam donya ki jaran kepang. Siji-sijine jaran sing gledhake nang pengimaman Masjid Bukangan ora bakal nguyuh ming jaran kepang. Oh, nek ngono jaran kepang ki jaran suci, suci. Aku sing nunggang sing jaran ratu sesuci, ratu raup, ratu wudu, sok pengkal jarane merongos nang neraka. Mudar kono mudar kono. Yo kelak ana kepeling apik. Kepelinge piye? Lho, donya ki kaya geguyonan wamal hayatud dunya ila mataul ghurur. Mung golek donya ki ya oleh ning aja kumantil-kantil, nek ora oleh engko ndak gelone ora karo-karuan mung guyonan. Ono wis saking nomor golek donya nganti kesurupan. Wah nyambut gawe rono rene nganti lali salate ya ana yo dilingake Kiai Danyang kula aturi kondur misake sing dolanan donya kaya dolanan aja nemen-nemen ayo kondur masane ibadah masane salat ngono maksude wah apik ya heeh
Ha ngono wis ana sing kesurupan. Ayo pelalai meneh. Sompret, sompret. Mudar apa, Truk? Mudar nyurupi. Kowe jaran kepang, kowe apik nek ngono. Lenggeran saka tembung elingongger marang pangeran. Dadi nglengger ya oleh ning masane langgar tegese masane ibadah. Topengang saka tembung taupikon pira-pira pituduh joget sing mengku pituduh. Oh ngono. Aneh sing viral ora kuwi kok, Truk. Apa? Kidul kae apa manuk bala dewa. Makanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Ben uripe ayem tentrem uga mulya. Suwi-suwi ana sing nyurupi. Ciri-ciri sekas ngangkat tangan. Kidul. Kene rawuh. Wis lek reneng nek guyon. Oh iya. Lai. Begegek sak drita hemel nala gareng. Napa, Mak? Petruk. Napa, Pak? Bagong. Ya, Om. Om ki paman. Paman ki lek iki ki bapak. Oh, Dlower. Kowe nang kene padha seneng-seneng kowe do bungah-bungah Ndara Wijaya lagi susah awit dandur prisa Sinun Prabu Pandhu Dewanata Sedar jare swarga. Ndara Wijaya kon mondhok ana aji gedhe tapi wong marang anak wajib bekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara nyegah golek swarga wong tuane mula Gong. Iya Pak. Anakmu kon mondhok sok nek mati men gelem tahlilan yasiran maca Quran gawe ngamal apik jurung kowe tekan swarga. Lho. Apa anak wis mondhok setengah sasi biayane tau kaya sik gemblung kok, Truk. Mondok nang ndi? Rumah sakit. Sing dikesake bapak ki nak pondok nang pesantren. Oh ya, tak pondokne. Ha ning aku ya pengen anakku ya mondok ngaji ning karo sekolah, Pak. Ayo nang Bandung anak ya akeh. Gus Ngali kono ya ana Serapaten. Kecepakung, Pak. Anang Nayu ngono Swan Ridho. SMP Penawaja Al Haramain. Pondok pesantren API Al Haramain. Sing mulangi ya sing gek pidato. Nah, terus karo anak-anak kae Riza karo Fitra karo bojone Riza nek Mbak Mumpuni urung kober gek lunga rono rene wae. Ya. Oh ngono ya Pak. Ya insyaallah ya Pak. Petro apa Pak? Wektune wis sore. Derekake Pak derek. Ayo.
Sang Wicasena liya-liyan lasak wanasa lakuning Sang Wicasena ana mawa teja yen Sang mantra pindha lintang Bima Sekti pindha lintang Bima Sakti karsa madangi jagat laju tinjak ora bisa muaswar lumat kontra wana wasa alas guni wani wong sing basane satu galak sing ditabriar najanto kathah godhog gedhe katipun Raden Hyang munggah arti medhonjang antos dumugi Kisik Jaladri Raden Hyang manteng pucuk ndrana nyawang tengah segara teja saksa dolanang tejane banyu Perwitasari jegur Jaladri Sang Wicasena dereng sawetawis jumangkah kalibang Sang Nagaraja rajane para naga griwiran balas nyerimpung lakuning Wicasena kadupak banggel ngethek lenthi sing Wicasena lambah-lambah lutiranya. Hari kala sumanten Raden Wijaya mungkin mutan kagungan sebab wujudipun kuku Pancanaka. Wujudipun kukuh Pancawilanipun Naka dadi wektu. Wicasena mbugangan nang trasan Bandungan ping mlebu swarga 5 wektu salate kudu kukuh. Matak mantra Sang Wiyaka mat kami yang putra mata mantra. Sebulke kuku tamake jajene Nagaraja. Muncat dadi impang diparak. Semanten intine siji wong nek pengen mulya aja wedi rekoso pengen mulya nang alam donya ya bodho ikhtiar sregep nyambut gawe damel karo Kyai Dorabasa nyambut gawe padha ae lah pengen mulya besok arep dadi wong sing taat sregep ngibadah amin Allahumma yang kedua putra dididik apik ulangi becik kon mondok kon ngaji sing tenanan tembe dadi putra sing saleh salihah bakal nyuwargake wong tuane donyane akhirate amin Allahumma rampung ngajine tambah kuat imane tambah enteng ibadahe tambah sregep jamaahe tambah rukun masyarakate tentrem rumah tanggane muga-muga selamat bejo donya akhirate kirang langkung mekaten lepat kaliyan ngapunten monggo sareng kapundhasi mau doa nyuwun ridho nyuwun rahmatipun Allah